Yo sembodo dados
tanah Jawi agama agame aja turu sore kaki aja turu sore kaki ger ana dewa ngandlang jaga bokor kencang anane isine tunggu sandang kelawan panggan ya iku bagian wong melek sabarna ya as jo
Iya. Para wadya bala kene padha nglumpuk kene. Ayo wadya bala kabeh padha siaga tandang gawe. Aku njuk ususe, aku njuk ususe, aku njuk ususe. Yo, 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 yo. Kodok, selamat le. Latala. Yo. Hoi.
Wayahe Pak Ju. Nggih. Taren wong ngisor niku sih. Heeh. Terus pundi penonton Pak Lurah menawi dangdutan prayogi nggih. Sing penting aman ngaten nggih Pak nggih. Nggih. Matur suwun Pak Kapolsek jajaran keamanan ingkang dalu punika kepareng lenggah jenengi kadang-kadang Satrio Sembodo. Mbak Ismi monggo. Oh. Jenengan sih apa citra sih? Nggih, yo citra yo. Sarine kembali
Pokoke guayange ora umum ya Bu ya. Yo, wayahe wong lawas tampil yo. Yo. Nek anyar jeh buntel plastik ngono to Bu ya. Iya, bener Pak. Heeh. Kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Kang Mas sing tak tresnani Didi Adi
luar biasa. Satu lagu lagi, Pak Jumadi. Dalu niki enten penyanyi ini Lenang sing urung ketok. Request dari panitia Citra. Dikasih requestnya sebuah tembang kasunyatan. Le Cah Bagus maju gini yo, duet kasunyatan. Dijunjung, Cah Bagus dijunjung anak Lenang yo. Godak gelo panitia nih. Le bagus kaya sapa Pak Sri? Le Bagus kaya Pak Jum. Ora kaya bapakne pokoke. Ora. Ora. Aja kaya bapakne. Tak remuk. Wis seren. Ayo Tra Citra. Heeh. Siap nggih. Permintaan saking pundi Pak Sri niki? Panitia nggih, spesial kagem panitia. Wis pokoke karo bapakne ya akrab pokoke wis ning kene guys. Loske ya. Nek teng panggung ngeten iki nggih kaya Kakang Adi. Ngunek-unekke ra apa-apa kok, Mbak. Tak Ya unek-unekke ya. Masih bersama Satria Sembato Production Yogyakarta. Ora gampang nampa lakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyatane tresna kowe sumanding wong liya.
kasunyatan. Matur suwun. Bendene, bendene. Yo. Ricik-ricik terus karo Bali ngono to, Ca? Ya. Ricik-ricik dados.
Ayo Bali Bali podo Bali le podo Bali yo yo ya oh ayo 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 iya as ayo ayo son dia mong sok quá quá ya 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 as ya ayo le ya ayo maju lah kan yang ati wah ya iya cekeker ayo ngono kuwi sing bener lah iya yo pues yo iya yuk rembulane mumpung jembar kalangane ya surah
Yo. Iya. Iya, ayo. Iya. Iya, lah telah. Iyo. Oi. Oh, lale ya. Oh, yo. Yo. Iya. Ya, gosh. Ya. Yo. Pamit aku arep bali, Cok. Awas. Lelan aku arep bali.
as yo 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 Dalah. ya. Dua sajian tarian dari keluarga besar Satrio Sembodo yang telah mempersembahkan sebuah tarian blindrongan produk asli dari Satrio Sembodo
Berikutnya nanti dari keluarga besar Satrio Sembodo akan mempersembahkan sebuah tarian dengan jongki-jongki putri, Sri Kandi putri yang pada kesempatan malam hari ini sengaja akan menghibur kepada keluarga besar Jetak Silomartani Kalasan Sleman dalam rangka sebuah acara hari ulang tahun OPTJ yang telah berusiakan 56 tahun pada kesempatan malam hari ini. Dulur-dulur Satrio Sembodo sampun siaga, sampun siaga. Terimalah dari Satrio Sembodo jongke putri Satrio Sembodo dados. Sekali lagi kepada rekan-rekan tim kreatif dari Satrio Sembodo untuk jongki-jongki putri pun siap nopo dereng co. Nggih. Dicek sik, diisik Pak Jumwa. Wang nggih mriki ngungkong mah durung apa-apa. Penake ya ngono kuwi Pak. Kene tuas kene nyembur-nyembur malah kono meneng ae. Padha mawon kalih wau sing dadi wau mubeng ping 3 nek wuri niku biasanya mubeng neng ping 7 ini neng omahe tanggane. Agek Bali. Oh ngenteni selone jarene. Wis jan obat-obat. Ora kowe kok curhat piye to? Iya, kira ngandake awake dhewe neng cah loro. Mbak Ismi, li gemujeng ampun seru-seru nggih. Ndak tanggane krungu. Pripun, Mbak? Nek guyu ampun seru-seru. Mboten seru kok nyeses. Oh nggih. Oh nggih. Belum siap Citra. Teh sareng sik nyanyi sik sambil menunggu rekan-rekan dari Satrio Sembodo yang belum bersiap diri untuk memberikan sajian tarian yang ketiga tentunya dengan jongki-jongki putri Sri Kandi putri dari Satrio Sembodo yang pada kesempatan malam hari ini sengaja akan menghibur kepada warga besar di Jetak Silomartani Kalasan. Dikasih satu tembang bersama Satrio Sembodo dan juga Ras Audio Profesional.
Sampun Mbak Sri. J, satu tembang bersama dulur-dulur Satrio Sembodo. Berikutnya nanti tentunya dari keluarga besar Satrio Sembodo akan mempersembahkan sebuah tarian dengan jonggi-jonggi putri, Sri Kandi Putri yang akan sengaja menghibur